Siap berangkat lah ya. Siap berangkat. Proyek triliunan kok blender bujat tukunan. Tapi sing gede lho Pak jane yo. Ora jangan iku. Alot kok dhek Mbak godhong kuwi. Bapak tang ngono ya. Itu pembuatan apa Pak Cuk? Bio fresh. Atau dekomposer. Biofresh atau dekomposer. Proses pemblenderan. Sari-sari. Pokok yo. Isine ya kegenyak. Gitu loh. Tenane sampean telek. Aku betul Biji ya yo jane. Bul, pas ini Bu, tak foto ini Bu. Sini. Apa kon Mas Bul itu ana telek. apa ben ketok pesen. Eri kok akan nunggu. Apa? Iki apa oleh timbul ya? Iki masuk to. Pokoke jek ngono. Lu Mas, aku di Air dulu Pak Cuk. Tambahi alpukat. Moncrot, longi Pak. Berapa menit Pak Cuk blender? Sampai lembut. Lu ya perlu dimanfaatkan. Sik. Nasi pun terus berapa? Berapa? Ya iki lho, coba kabeh nang Jawa. Pokoke buah-buahan iku sampean dadi POC to, Bu? Jeruk saged. Saged. Lha iki jeruk akeh gosok. Saged. Jeruk jus iki. Jeruk tambah iki kulit nanas. Nggih, sing anune ini iki. Pripun Pak Teh? Kulit nanas. Paling bagus. Ya mangke belas. buah nanas apa kulit nanas? Kulit ya. Iki ya ngono. Sing isor aja kaki iki ya ora ono. Sing isor kae sing blender dhewe-dhewe. Dagingnya ora. Iki kan ngopong. Iya, Pak. Pak iki ora makan. Delikno absene lho. Delikno absene, ayo. Kurang banyu sih. Makan. Setrum lho ya. Kok anu apa sih? Anune ora mentes. Halo, aku ini. Ketuane kae, ketuaku. Kan wong wis gambar kan, Pak. Sapa yang gambar? Pak Nggih. Tuhan minta brosur, terus Blender ini Mas diri-diri. Mas apa yang buatkan dengan Kain. Iya. Sik to ngeten paisur. nyari brosur iki to. Wong kuwi wong budidayane dirahasiakno dibrosuro Pak iki yo. Apa? Digo nglapok. Kamu enggak kan Sampun. Monggo, langsung dipasang, Pak. Monggo, Pak, langsung dipasang mawon becet Pak. Oke. Apa 1 2 3. Sing isor Hasil blenderan. Ini buaya pokat tuh Mas. Oh, Alpukatnya besar sekali. itu alpukat. Campuran alpukat sing rontok. Bahannya gak main-main bareng larang. Ini apa, Mbak? Tetes tebu itu ya? Iya. Tes tebu, Karo tuwak. Gatul. gatul, Karo tuwak. Berlebihan. leri, berlebihan. Iya. Jenengan anu gawe apa jenengan gawe dhewe anu napa nanas mawon mboten sah campur gitu. Maka nek jenengan campur bodiane bodiane mawon dadi kok. Nggih. Pengaruh lho kok iso ya. Tenan apa? Budi kok kuat tidak disidari. Anu isor Cara napa? Gembuk. Mboten.
Jangan pakai dulu. Jadi gurih wae segera gurih. Gurih-gurih mambuhin anak supaya enggak lupa. Dipoto. Dipoto lupa, Pak. Ora dicatet masalahnya. Dicatet, kertasnya digodok. Liling terus. Langsung daya. Nggih. Enggak. Digol mboten ono. Mboten napa-napa. Semestine iki ada kurang gede ya, Pak? Paling ora jane sampai piye, Pak? Kaken dan. Tapi ini ojo kaken menurut. Jangan semua. Kita iki Tetes tebu gula tetes. Langsung. Tok wae. Bukan nganggo tetes tebu molas. Iki ngombeni wedhus ya enggak mesti. Pancen iya. Oh, sing sapi ini majer. Dari majer. lanang ya. Bantu to aku nyari Pengemukan. Digojoki Pak itu. Dicampur kene, Bu. Nggih, langsung. Ora maksudnya ora amet. Nggih, dikene ora apa-apa kok nek ramot. banyu kae kena kok banyu kae. Kayak banyu dan kok. Ora apa-apa. Banyu dan lho. Saged, banyu dan saged Ayo iku. gojoko. Apa banyu dan iki dulu. Pak, apa banyu lerine mbek apa iki langsung dicampur, Pak? Bareng-bareng ae takono bareng ae. Bareng-bareng Pak. Ayo bareng-bareng ayo. Sentet. Kabeh iki. Cutnya berapa kilo? Dalam separuh mau nek ngoten. Ditongi sampai Kabeh iki. Kabeh. 2 kilo, 2 kilo. Semua ini ya. Ini udah. Air toa. bolehno kuwi opo Banyune banyune kena haiki to. kayu. Marine kabeh. Berbiane pundi berbiane? Berlebihan. Wis samene wae kebeken iki. Ayo. Ngatasi ganggu Wes dibek kok. Pak duduk lepane pun, Pak. Pabas. Duduk lepane pun. Ampun. Sampun, Bu. Ampun. Sudah semua tinggal berabean itu. Aroma. Siap-siap aroma. Tanggalan. Ipek kowe lek kon. Sawegre boleh. Vitamin C. Iki berban juga kok di. Iki Pak Abbas iki gorok emu. Oh, Korene Sip ambune. Sip. anyar wae. Nambah Secep ta ambune. Banyune tambah, Pak. Halo, dawa Pak. Iki langsung. Kurang gede. Sapi. Berarti ape gawe kuwi laran gara wedhus ya. Iki wedhus murah wis kok. Wedhus 700 wis oleh gede kok. Kotor lagi. Pun cukup, Pak. Melekan kok gara wedhus. Iki padha ini. Ya juga kok malah lempung. Ini 1 minggu Bu nggih. Minimal. Tapi semakin lama si maksimal wae Bu. Pak Enggi, Pak Enggi, niku dijogo lari-larine ajeng mendel benjing tempel tangane. Iya. Nyemproti avokat Nanti Pak, ngeten nggih. Niki kan hari ini membuat
paling mboten benjing pagi enten sing ngalahi buka. Judeg. Soale mangke dari pertama niku mangke napa niku proses reaksi kimiane niku wus. Sesuk PKT sapa yang ditunjuk? Lali. Ayo Betul apa-apa? Kula. Jadi benjing jenengan udah nggih. Ketua 5 jan tenan. Terus Bu. Niki dadi Alon-alon bakso buka. minimal jenengan bisa pakai niku minimal 1 minggu. 1 minggu pun saged jenengan pakai. Tapi keton jenengan semrap nggih, niki kan kandungan NPK-nya kan tinggi. Selain itu kan ada zat perangsang tumbuh di dalamnya. Untuk yang tanam bawang merah, nek jenengan pengen pakai ini, cukup jenengan napa semprotkan di persiapan lahane. Jangan di waktu pun ada tandurane, dia enggak akan Lahan kosong dulu ya Bu. untuk dalam nggih lahan. Tapi nek posisi ada tanaman bawang merah jenengan semprot niki apik Pak. Mangke setelah di usia 30 hari ambruk. Lemon. Ale klemon. Nggih, klemon. Nggih. Ini Pak Karno nggak bisa terus. Diambil sampun. Sampun. Apik di bawang merah ngene Pak, sampai saji Pak ya. Apik Pak, setelah itu blok Pak Mbok Wayono. dalam nggih saged. Dadi paling boten maksimal 1 tangki 16 liter niku 2 gelas aqua. Kayak telu mau ya, Bro. Maksimal. Setengah liter. Sopo? Mbok Wayono. Nah, Bro, mana? Oh, dia telu. Jadi maksimal. Soalnya kandungannya niki lho NPK-nya niku sangat-sangat tinggi. Kangge tanaman lombok. Untuk tanaman cabai Bu, sing tembe penyemaian gimana? Untuk persemen coba. Nah, pun pindah tanam mawon jenengan gak apa-apa. Ora mati Pindah tanam mawon. Tapi nek kangge kula langsung. Nggih. Ngapunten niki kula sing pembuktian biopres saking Pak Karno nembe anu niki kok semprot kok malah bagus. Tapi 1 tangki niku 1 gelas aqua. Lah, berarti kan dosisnya Nggih sampun pun tuwa Pak iki. Tapi hasilnya Masuk berarti. pun kata-kata dosisnya jalan. nggih. Soalnya kan tanamannya masih kecil. Bendengan Pak. Wis dirapet iki. Sampun Pak. Sampai bendengan iki kecil iki Semprot iki. tapi aman sarah. Semestinya kan 1 brabean niki untuk 100 liter air, Pak. Bener ya Bu. Ada sisa. Bener kan masih pupuk lho. Jadi sampai 10 kilo. Lah nggih, niki sebetulnya mau niki kan sitok to niku. Semestinya untuk 100 liter air. Nah, niki syukur jenengan wonten leri kalih butuh klopo malih jenengan tambahno saged. Lari ini tidak harus yang pertama Bu. Lari Betul, betul. Pokok lari penting dapat. kilo sampai tambah. Lari masih nginep saminggu Bu. Lah syukur niki dikirangi jadahi teng galon mboten napa-napa. Tambahin itu. Corongi cara gelas aqua dipotong, gelas aqua dipotong. Cilian. Gelas aqua, Pak. Gelas aqua. Botol aqua. Ya. Gelas aqua wae lho. Gelas aqua kuwi lho Pak dipotong bokongnya.